Aku iki jere anak Ramban kok, Mbok. Anak Ramban piye to? Ora kok, Nduk. Penane kok ndene bapak. Sapa to, Mbok? Bapakmu kuwi jenenge Pujo. Tak golekane ya, Mbok. Pujo, Nduk. Pati Broto. Kumpul karo kanca-kancaku lho. Ning sampean kok isine mau ngejak gegladen bendina. Ora kuwi sing dadake tandha pitakon sajroning atimu. Saben dina kowe tak kongkon gladen olah raga. Mergo bapak iki duweni musuh. Lho. Bapak duweni musuh? Iya. Wah, sing dadi santi ku, Pak. Ana kepenake bapak, aku ya melu kepenak. Nek bapak duwe musuh ya aku dadi musuh. Yo kuwi sing tak karepke Joko Wandi. Musuh bapak jenenge sapa? Jenenge Wisang Jiwa. Wisang Jiwa. Waton kowe ketemu karo wong lanang sing jenenge Wisang Jiwa kepethuk genjoti. Tak golekane, Pak. Wisang Jiwa. Kowe iki dalan supaya aku bisa miram-miramke karo kowe Sang Jiwa. Bapakmu jare kowe anak Rambanan. Ora. Kowe golek bapakmu. Sapa jenengmu? Aku Endang Pati Broto. Endang Pati Broto. Bapakmu jenenge sapa? Bapakku Pujo. Iya. Tanut. Lah iku bapakku. Pujo ki bapakku. Bapak. Pujo. Pisan iki kok Pujo ki bapakku aja. Bapak. Bapakmu aja ngaku-ngaku Pujo ki bapakku. Pujo iku bapakku, Nek. Wis kandha sapa kok Pujo bapakmu? Timbang ngomongnya Pujo iku bapakku. Aja percaya, Pujo ki bapakmu kok. Bapakku, Nek. Iki aja ngaku. Cilik-cilik kok jeblok iki karane apa? Oyo-oyoan apa iki? Bapak, sampeyan rasa melu-melu. Iki malah ngepasi ya goleki musuhe bapak. Sampeyan ngerti apa ora? Sopo musuh Pak? Wah, nek sampeyan gelem diduhke, engko tak bayari sarapanmu. Bayar mestek apa bayar aku sarapan. Musuhe bapak iki jenenge Wisang Jiwa. Lho. Musuhe bapakmu Wisang Jiwa. Sampeyan ngerti? Ya ora trimo ngerti. Lho. Mongko Wisang Jiwa iki ya aku. Sampeyan. Bapak Genjoti. Cah cilik kok ompong ngene. Aku dhewe sing lepok, Pak. Cah cilik kok ompong ngene. Iki wis sunat karo wani ngepu wong tuwa iki. Piye, Pak? Keprune, Pak? Genjoti. Pujo. Tiwas papan kebenaran aku bisa temu kelawan kowe. Rikala semono anakku kok gawa mlayu saiki ndian aku tak pengerti. Kowe takon karo anakmu. Kowe wis mirang-mirangke karo aku wis kelakon mrawasa karo bojoku. Anakmu tak pateni. Pujo. Iya. Mongko anakku babar pisan ora darbe luput. Mongko tenani aku ora nganti tumindak prakoso kelawan bojomu Kartikosari. Kowe goroh Kartikosari wis kandha karo aku. Yen to kowe sing kelakon ngakahi karo Kartikosari. Pujo. Pancen rikala kowe ngepasi padha sumedi lawan Kartikosari. Ing kono pancen aku pengen prakoso lawan bojomu. Ning sakwise aku eling pitungkasing guruku
rumangsa tak cabarke, aku ra sida prakoso bojomu. Ngendi aku percaya karo kowe wisan jiwa. Anjuti ra wis. Anjuti tak guna. Anjuti. Ayo bareng-bareng Pak, aku kesel Pak. Ojo. Wisan jiwa. Yen to pancen kowe percaya kelawan aku ra rumangsa tumindak prakoso kelawan bojomu. Kakang Pujo, sajane saiki atik mlengos, mbok yo eling. Ning opo? Biyen iki aku lho dadi rebutan lho. Genah mbok oyok lho barang saiki wis entuk atik dadi ngono. Kelakon wis dadi bojoku ning nyatane. Apa? Kowe ngladeni karo wisan jiwa. Aku ngadeni. Kakang, sampe tak kandhani ya. Iki lho anakmu. Iki lho ndek bapakmu, Nduk. Ora, aku ora duweni anak. Kok dhisik Iki, Mbak. Ora. Kakang Pujo. Kae lo bapakmu. Sampeyan kok aja ngono. Apa? Sadurunge ana apa perkara kuwi aku wis menteng ning aku ra kandha sampean kok malah. Ojo. Kenali aku ora tumindak prakoso kelawan bojomu. Ning ngene Kakang. Artiko sare. Yen to. Lah iki sare. Anakku ndi Joko Wandiro? Anakmu tak pateni. Baluke tak oklek-oklek, sirahe tak gecek-gecek. Kowe iki yo padha ae. Pak. Wajar-wajar malah berutuk kabeh. Loh, terus arep ngopo wong tuwa? Pak gene kowe Sing kok ngupeti darahku. Yen kowe kepen males darahku to aku aja anakku Pujo. Ya aku molo jenis wis dhisik, aku tak kondo. Satenane anakmu durung mati. Anakku durung mati. Lah anakku ndi Pujo? Bocah saiki wis gedhe, rupane bagus. Ya iki Joko Wandiro. Joko Wandiro. Piye, Pak? Aku iku Ger. Walah anakku. Bojoku bapakku. Walat kowe ro. Iki ramamu. Bapak lho Iki lho wong tuamu. Joko Wandiro. Iya. Bro, bapak lho. Kok mau jotos sih? Aku mau bapakmu. Wandiro. Iki bapakku. Bapak lho. Lho iya Pak, apurane Pak. Kok kampleng iki plang-pleng. Maaf. Maaf wis kadung wong tuwa biduk. Nanging engko dhisik. Iki durung wae perkara. Satenane kowe kelakon prawoso karo bojoku apa? Babar pisan kiting pet aku ora mlakoso Aku bojo. aku eling Kakang. Sing arep rawoso aku kuwi durung tak cokot jentik manise nganti prutul. Jendek manise nganti brutul. Iya. Sang jiwa. Apa? Aku kepengin weruh jentik manismu. Brutul apa isih utuh? Ana sing brutul ning dudu jentik manis. Lha apa? Nek ora percaya ora brutul. Ora. Oh, Bapak ora. Bapak Jangkep. Sing tumindak ora bisa jiwa gak ora. Dadi dudu kowe sing rawoso karo Aku ora wis kandha ora tumindak prakoso bojomu, bojo. Ayo ning ngono sapa Kakang? Lah aku dhewe yo ora ngerti dadak kowe tekon karo aku. Kartiko sar. Dadi Kakang sik. Nah, duduk. Kakang Pujo. Sampeyan iki ora ngono sing dinten kok amen kowe ae, Cuk. aku sing kene lho. Lah kok ana bocah wadon sing goleki sampeyan bare cerai. Wong wis duwe anak barang ora ndek isin-isin wedokan ae. Kok wedokan. Lah iki apa? Mengko dhisik Wis duwe anak perawan. Iya. Aja nakal. Kakang Pujo lho, aja lali aku lho, Kakang. Kok lali-lali tepung wae ora lho. Lho kok tepung piye to kok ora piye? Lah jam 12 bengi kae sapa? Jam 12 bengi? Iya, remet-remetan. Remet-remet tanganmu. Iya. Lho, lah aku ora tau mbok wori lho, Kakang. Lho, lah ya golek sing enom. Toh rene toh kono iki toh. Kang Mas. Sik kene. Duh, jenengan to Kang Mas. Piye-piye larang-larang iki kok ono remet-remetan tangan iki piye larang-larang? Lah nggih kula menika remet-remetan tangan menika kalian Kakang Pujo. Wis sembahyang kelawan bojo. Nggih, jam 12 tenjlet badhe tumuju wonten ing pagulingan. Wis kelakon. Sapa? Wis kelakon kok ladeni. Nggih to. Cok. Bisa kudu tanggung jawab iki.
Nanging aku ora ngrumangsani tumindak sing kaya ngono. Kelakon ngakai karo sedulur kuwi ora. Ayak panjenengan menika mbok ampun. Loro Luhita. Injih Kang. Yen to pancen kowe ndak kok lawan Pujo, apa sekirane kowe dibukti? Kula iki janggadahi titik. Buktine titikane piye? Kakang Pujo, ini kene Kakang. Ora ketang sampean iki ora ngaku, ya to. Ning aku tetep bakal bisa nemokke nek sampean iki sing mrawasa karo aku, Kang. Banjur titikane apa? Titikane jenthik manise sampean trutul. Kok jentik manis nek krungu. Iso. Grayang jentik manis barang. Mbok menawa kleru anggonmu grayangi. Oh, dadi sing teko ning sentongmu kuwi titikane jentik manise prutul. Nggih. Ya duduhke wae. Cek coba. Jentik manis ngono kok. Ora putung. Sing siji, Lah sing Siji, dijelek loro, telu, papat, limo. Oh iya. sing siji. Oh. Oleh kono kleru tenan anggonmu grayangi. Mangke Sing rumah putul ora dirijine iki sebab grayangi lho. Lah sing brutal kapane kok wong. Wah, sing putul iki Kesunat. Wah. Nanging saestu lho Kang Mas. Iki kok malah Menawi to bingung, boten Kang. pujo lajeng sinten Kang Mas? Kartika Sari kelakon dikakahi wong lanang sing drijine putung. Iki dina kadangku uga kaya ngono. Saingene Pujo. Iki dina aku tak woro-woro nganakke sayembara. Woro-woro Woro-woro. marang sok sapa menungso sing drijine putung. Ing mengkone bakal diparingi ganjaran. Pisan diparingi bumi sasigar semongko ning Kabupaten Selomatangkep. Sing mongko kaping pindho bakal didhauke putra bupati ning Selomatangkep Roro Luhita. Woro-woro. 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 Apa iki woro-woro, boy? Kadani Cong, kadani. Woro-woro apa? Balene, Pak. Balene. Woro-woro marang sapa wae sing drijine putung ing mengkone bakal diparingi ganjaran bumi sasigar semongko ana ing Kabupaten Selomatangkep. Jangkep angka 2 bakal didhauke putri ana ing Kabupaten Selomatangkep Loro Luhita. Hei, Paling pati. sayang temen iki. Dong kelompok lanang wadon sak kene. Woro-woro iki mau tenan apa mung gojekan? Woro-woro iki mau ora trimo gojek ning kasunatan. Iki temenan waring Pak. Dadi lamun ana menungso kang duwe ciri-ciri. Dijine putul siji. Bener. Bakal nampa ganjaran. Nampa ganjaran. Siji, bumi sasigar semongko Selomatangkep. Selomatangkep bener. Loro, didadekno manten karo Loro Luhita. Loro Luhita. Ijeh entuk bonus. Bonus apa? Bedok telu. Sik, wana panel. Jenenge goleki menungso dijine putul iki ora gampang. Sakwise aku nganakke sayembara, dumadakan kowe teka ning papan kene. Apa sekirane kowe arep melu mleboni sayembara iki? Sayembaramu meh rampung. Ana, nek sing goleki kowe ra nemokno. Banjur sapa? Percaya aku. Sayembara bakal rampung, bumi sasigar semongko bakal ilang, Loro Luhita ketemu jodone. Mergo ana wong lanang sing dijine putung. Sopo kuwi? Ayo itu, jangkep. Tong. Siji lho. Wis kowe bagian ngitung-ngitungan kene. Bagian ngitung siji. Siji, loro, telu, papat, limo. Duh, Iki jangkep. jangkep. Ngapusi, kira ngapusi. Bali. Tangan kira ora mung siji. Ya ta? Ora siji putung. Iki ganep 5. Limo ganep. Iki lho wae. Lho. Ayo rapi. Ayo dadi nganten. Dadi nganten apa bondo iki piye dadi nganten? Oh, jebule iki to semari kurang ajar. Iki to. Iki piye maksudnya piye iki? Rabine engko dolanan saiki. Oh, ya ora ngono, ora sudi aku rabi. Ora sudi. Kowe iki piye? Menclah. Jare
Kowe diputung rabi malah sing ngene Pati. Nek aku ora nganggo cara sing kaya ngene sengara, aku bisa nyekel menungso sing drijine putung wis kumawani ngakahi kelawan Kartikasari lan kadang kula Lita. Lho, jebul kowe sing Aku ki mangrak kena jolo. Sopo? Salahku apa? Lho, ijeh takon. Hei, lho kowe wis ngerti nek iki anak dipati kok mbok kakahi? Mbok rasake kawane celeng. Eling apa ora? Amung to. Jam 12 teng jlek. Yo. Kowe mara nang tilampah gulinganku lho, kowe kok njaluk karo aku. Aku ora njaluk mbok tawani. Iki yo padha wae. Kon kan, Mas. Ora njaluk malah mbok wenehi. Aku iku wis emoh meh. Lah kono wis siap kene. Lah yo ngene kowe iki. Lah karo balik ra go eman. Lah nek niate kowe emoh, iki ya ora kelakon lho nyatane. Kok kelakon. Piye? Lah salah inu. Lah, Ora itu bisa. Jane sing tak sen iki dudu kowe. Alah. Tak sen kae kok. Wonge beda rasane padha kok ya. Geger ala pisan kok. Malah bagus kae. iki lho. Ngene dong. Apa? Aja melu kowe. Tak mawar ampun. Aku mbok mau mbok Lah, kepruk ngene ora iki salah. pecah. Iki luput kepruk ana ora apa-apa. Kerpune, Pak. Wani kepruk aku. Oke. Kakek Lagi. Iki musuhe bapak iki. Aku nganu, Pak. Duwe penyakit itu, Pak, aku, Pak. Nyakit apa? Nek tak gunyeng tak iku terus kejel-kejel, Pak. Kejel-kejel, Pak. Kejel-kejel. Malah sakit aja. Kejel-kejel. Oh, Kamu iki kok nang iya. Alah. Anak kok ora wani ngamuk. Blas. Alah. Ujo wetune bareng mengesano wedhus kok. Joko Wandura. Pripun? Sare waning pati iki wis bisa dicekel ayo bareng-bareng nang larung segoro. Pisan jiwa. Yen koyo ngono aku njaluk ngapura karo kowe. Kabeh mau suka tumindake waning pati. Ojo. Kabeh kaluputan ae padha dipendhem ing bumbine pangapunten. Sare Joko Wandura kok blowekah. Nganti tataran kadewasaan. Endang pati boto kaya putri. Saiki umpama tak jujug ning lawan anakku piye? Nek pancen enggak pati boto iki. Malah karek matuke. Sare orang tak surmatan. Orang kata ayo padha bareng-bareng jebul kudono mi woho androno. Kabar